Pun Allah kalau wau kulo penjelas tu tersegah dah ageng-ageng. Menaim buatan kandi kawalasan pun kusya Allah tentu kulo penjelas tu sabun buatan wotan kesang wotan alam dunia menikung. Menaim pun netang-netang limrah pun tiang kados kulo penjenangan sabun buatan-buatan saya ni. Kau ubah mitoh buatan saya ini buatan kutuk, buatan kuruk kali nikmat kesayangan lan kanugerah yang dipun tampi saya Gusti Allah.
malah sering kula panjenengan sedaya menika gadah lampah ingkang nek dipun raosaken estu misi-misi. Nisbate kula panjenengan sedaya ngaku-ngaken dados kawula ning malah sering kula jenengan sedaya gawe gelo karo bendara. Diperintah gak mangkat-mangkat. Nek umpama to gelem mangkat, niku lek mbok gawe mboten sempurna, sembrono. Nek umpama nek kawula sing estu niku nek mbok diperintah ndang lek mangkat ora semoyo, nek tandang gawe ya temen sing ganti. Nek kula jenengan lak mboten. Wis ana dawuh hayya ala salah mengkomeko gek umpama tandang sembahyang niku sembarangan wis gak kusuk gak nemu usah mikir gitu apa-apa gak ini mboten mikir pun tompo karmu gak karmu ini gila lemen dan situ ini mongkong ya betul silahkan ini menungso niku gemantung maring lengamulo niku genah oko kulane pun ngeten niki pun mboten enten sing diarep-arep meli kejawi Gusti Allah melas ing kula jenengan ya mergo saka goblok bodhone saka pepikolan sembrangane nek mboten itu welase pun mboten enten sing dijagake meli kula donga sing paling apik kangge kula jenengan niki Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Bentar ini kumamunnya liahnya pun betul penting. Kadang-kadang ini kulonnya jendengan ini sering semerat piang sih rumah si piang mbak ini ku pun sholat pun ibadah baca Quran dan sampai turun ini memang samaan mawon. Ini aku lah pun akhir-akhir ketawis le petita petiti ini kaya mantep-mantep ponek dia itu mis-mis di suarga ini kok iso le itu kabar kok ngendi apa kira Pak Nisi mis mati ku murid meneh awake kabar kongkono nek kowe besok mesti swarga ngamal ketompo ngono. Wong durung ngono kabar. Kok wis cengeng-cengeng kok rumangsa kaya ketompo tok kok pede temen sing nggih pede opo. Kula gawean sembrono. Nek menungsa niku nggih wonten sing titi, ning luwih titi malaikat nek niti niku. Iki umpamane enten pesenan kudu damel niki titi-titi terus begini menurut saya gitu pun pun pang sholat kulono ibaratnya tiang sholat le sholat niku sembarangan niku le ibaratnya kanjeng Nabi kados rasukan sing di uncalake maling-maling raine ki gawean ledake nek mboten ketat. Tengko yo duwe coy-coy men iki. Nek rembasane ibadah ya ana ya ene ketompo. Alasane iki rada kurang ajar. Iki ketompo to Pak ya wong mboten nanti dibalekke. Ya dibalekke ning matamu sing ora ora goblok. Nek bergoten niku hawane rumah sawis nyambut gawe njuk hawane niku arep njaluk iki njaluk kae lan sak piturute. Ya Allah. Kok yo pede temen. Kok yo ora wedi nyambut gawe mau genah apa ora ngono kok wis malah njaluk werna. Tiang niku nek naminipun tiang remen, tiang lega lilo,
raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Nekna jadi mau rindu lego neku betul nanti angen-angen awake dhewe. Wong seneng niku mboten nate nyenengke awake dhewe. Nek umpamane ana wong tuwa seneng karo anak, niku mesti wong tuwa mboten nate nyenengke awake dhewe. Sing penting nyawang anake seneng, mbon lego. Beda nyembelah pitik iki kan ya duwene mung kutuk. Nek anake pirang-pirang wong tua terima orang mangan, nyawang anak itu mangan, niku wis alhamdulillah. Niku di sini wong seneng teman-teman. Semalam lu kini aku lonceng dengan celeni doneng Gusti Allah, seneng mek Gusti Allah. Niku mesti nek, gue nyawang legane dewe. Dari bahasa nama dewe urip sak-sake, uger sing penting Gusti Allah lila, Gusti Allah lego. Seneng nih, ini jenisnya nyeneng na bendoro. Nek mur kaya ngoten nek wong sing iso legano maring bendarane disuk nang akhir genten bendoro sing legano nang kamu. Kemudian mboten. Rasane niku kok hawane memaido. Ya Allah Gusti, kula nyuwun paringana anggen kula ibadah paringi lancar, mboten wonten halangan napa-napa, mboten wonten sinau menapa, lurus lur. Lho kowe iki piye ta, Dul? Wong sing jenenge ibadah dijanjar iki mergo kangelane kuwi to. Kok kowe nah piye ta? Kok kepingine kok ngibadah neng ora rekoso. Lho sing ditopai iki mergo kowe kangelan to. Nabi Ibrahim dicoba ora sepele putrane kok nyembelih dhewe. Nabi Ayub dicoba gerah nyantek pirang-pirang puluh tahun. Lho niki niku lek di mergo diopai niku mergo kangelan niku. Oh kadang-kadang Pak Yai kenapa? Kulon nyuwun pangestu dhumo uga-uga kulon iki sreget-sreget ibadah. Lho sreget ibadah iki perintah, kowe kon sreget kok. Kok malah ngono jenengane nek kowe arep metreng jere. Yo panjenengan ngono kuwi. Nabi Nuh niku dakwah ngaji, dakwah nang kaume nganti atusan tahun nggih bendina mung dipoyoki, dipiweni mau. Diplayroki. Nek sampeyan lak ya Allah Gusti kula nyuwun mugi kaum kula paring ana saged manut dhateng kula. Ya Allah Gusti mugi kaum kula saged tata adateng kula. Lho, wong kowe iki kan ibadah, dakwah. Ya ajeng rekoso lak ngono kuwi lho kula digancang. Lah nek wong penak kok diupahi apa ya ana to. Kula teh asarab dikon cerita. Rumuse niku nek sing jenengane opah niku lak sesuai karo ganjaran niku opah niku sesuai karo kangelane. Ngono. Nek wong ora kangelan kok njaluk opah lak ya. Ngoyo-ngoyo. Karep ya Pak Edi itu umpama Gusti Allah perintah kulon jenengan kon kaji la anus genan itu gue ya sentuh ya Allah kulon nyuwun paringono anggen lapak kulon sing griya ngantos dugi mriko paringono lulus mudhun mboten enten alangan napa-napa waras bagas wiris sehat kiat saged lampahi niku mlampahi niku mboten lara mboten mangsu angin buat ketelasan samu, tidak perlu tambahi samu ni kesana kata. Iki piye dok koyo ini? Tunggu kon perang yo ya, kono. Umpama sih kon perang kok kue itu
Ya Allah, kula nyuwun kula jemperang niki. Nyuwun paringono kula saged jaduk puluk mboten tedhas tapak paling pandhe budi. Kersane kula saged wangsul paling ketemu karo bojo karo anak kula ngono. Ya kula nyuwun paringono saged menang Gusti. Mriko kalah pokoke gelasaran sedoyo. Derek ketambah kali jaman kula modar kabeh. Mboten perang kok kaya ngene iki karo piye-piye. Sing kon perang gundulmu kuwi to. Kok malah Gusti Allah mbok kon perang dhewe iki. Lah iki lak padha karo Gusti Allah pun perang piyambak mawon ngono. Ngono kok njaluk apa lu kakmu ngene iki. Mulane di mulane kaya ngono kuwi. Gusti Allah kene tipi bojone tipi anak. Menuju sengol karo anak yatim waduh walah Gusti Gusti kula niku dititipi jenengan anak koyo anak iki ya pancen ya iya mulane kowe iki kok dikongkon kon kangelan kon ngrumat anak ngono kangelan ora semang to nek koyo wedhus ora dititipi pancen metu seprol mlaku dhewe golek pangan dhewe. Nah, anak ni, nek menungso ni panjang ni, kau yang ngoten ni. Ubuju pulau kok, buat nanti dapat. Yo panjang ngono kau yang mulanya Gus Jalan mistiknya buju nang awak ni. Kon kau kon kangelan rumah ti, mergo panjang buju kau angel rumah tani. Orang nak Gus Jalan kau mistiknya buju ni medus ni, nang buju ni lang medus buat nanti. Mulanya sampai naik malam, buju ni medus tu buat nanti ngamuk kok. Iki pancen kok kangelan kuwi mulane awake dhewe sesuk dikepenak ning swarga. Ana ning donya iki wis kepenak ya mestine ya ora penting swarga. Napa ning swarga lek mengko sisan lukaruan mbok. Ning donya wis kaya ngene menake kok. Lah ya. Mulane ning donya ora ana penak. Mergo bincing kersane luwih penak ning swarga Allahumma. Amin. Ya Gusti, kula paring ana waras. Dongi ora sadal waras. Sabarmu ya gak ape lara. Ya ora waras pecicilan matamu kan dindi. Dongi sing ape waras iku layu nang bengi tahajud ning masjid. Nganggo trontrong, dalane becok aduh. Pak masjid omai, gak ana sing ngeterke, wis lamur matane. Pendelengane niku waras muga-muga warane. Anjen modale nggih waras niku. Nek kok kuwi nek waras ora. Mesti serane kene gore pecicilan mbok kan iki. Sampe kadang-kadang kula niku wonten tamu lho. Mulai omah ya napa? Dikekeken kali bapak kula napa? Bapak kula sakit, iya napa nyuwun jambi, memang aku dodol apa mboten berkah apa berkah pateh, kambi kambi kesan tinggal mantun, makin mantun aja ngaji alah, tangkemi ngonowi nek kira apa jajal nek waras ngaji sepisah 11 rakyat tok siliteh ngono kok diwet-wet Gusti Allah kok dirayu kaya kowe biyen gendekan arek kepek bojo sesuk ada di bojoku tak tukok ke masing dhuwur tak tukok ke motor 5 but gawe ora ono kok motor 5 kaya ora isin alah-alah. Nek Gusti Allah niku lak ya pirsa ten nek umpama nek dadi waras temen kaya ngopo ngon. Ularan kaya ngono ya Allah Gusti kula nyuwun waras. Walai kelai kula waras sakit mangke saged ibadah dateng panjenengan kula ajeng salat khusuk, kula ajeng zakat, kula ajeng poso terus, kula ajeng lomba ngaji ping 21 alah. Alah. Ngilo dul ngilo. Pantes orang yang raih kok kaya ngono. Kula niki
Gusti Allah niku perintah, Gusti Allah niku nggih mung nyangoni. Lah sangune pira niku pun dipas karo kebutuhane awake. Sing gak duwe wis disangoni sehat. Kaya wong tuwa becak niku lah. Sangune Gusti Allah niku sing nggih Gusti Allah nggih mung sehat niku. Puji becak mboten becake dhewek. Becake wong nek dienggo becak engko le asile mbuh marwe ding mbuh nyepuluang ngono apa piye niku modale mung sehat niku. Kudanan ya genjot, kepanasan ya genjot. Keringetnya sak jarum katos ora karo karuan. Katok gadok ora capingan. Pun rambut putih kabeh bringo sing antek lali nyukur. Niku nek bejo entuk dikon narik bocah sekolah cah TK, lak cilik enteng yen. Ini lah bejan itu untuk uang wedok lu uang mune sak becak lek ngenyang mau cak ning juar cak ayo biro mangewu walah ini kono kono mangewu lah biro rongewu ya Allah kikir samunu kok ngenyang rongewu. Karena itu orang aku sendiri tukang becak pun gendenan sampai di becak kita mutai-mutai. Kulau riin tahun, kinten-kinten tahun mulung doso gangsalan nih. Teng milu nih, poso-poso aku lepas nyegat atau tinggal angkat tengok darah merangin. Nenek wong becak. Masya Allah. Buah-buah tur. Oh iya bang ngeter kita sekolah temilu nih medun ngerokok udut sendir Masya Allah gagai kok ya guna sing diterke kok ya tajilih kok ya raposo Masya Allah Masya Allah dunia dunia lebih ten malih kula ini ngiteng menderak negeri ku malih ini biasanya kula ngaji buatan duwe kendaraan ini lah nyegat niku kol niku sing dusan gubuk kudu merangkit. Kuwi enek wong becak niku. Memegedang sak bakule. Wong wong wedok setengah tuwa. Nyesuki. Setengah tuwa lemu ginuk-ginuk. Kuwi sing becak niku wong empun tuwi niku kira-kira umure dosa swidhang kira. Buat mereka mondek keempat mereka ni. Masya Allah orang nasihi wangi tu kan. Betul ni mereka biasanya digulai angkat dengan perangin, bungkulan. Gula ni aku buat terserah untuk gula itu. Dan lebih putih. Lo kok klet, lo kok rati supe jawab. Kira-kira kok dah buat tertiang. Warung itu yang jamus kula kok supe. Lah jeneng kula tanglet poso lho. Nggih siap, Mas. Pripun? Masalah. Wong tuwa gering sing diwomot wong lemune kok ngono sak gagangane sak andru. Poso. Dunya kok aneh-aneh. Wingin ana kono wong gagah kudu dhuwur sing diwomot tak cilik. Dan kok medun kok becak udut iki ki ada wong duit kaya ngene ya banyak kene iki ada wong urip ya Allah semoga muka paringan nasihat Allahumma ya rata-rata umat sing mengkiman kok ning swarga niku kok sing kata-kata niku ning donane tok kene. Dan ini dia beripun. Dan ini buatan kiri ini ku biasa. Ini buatan ku pegah kok ngaji. Dan ini pegah kok. Sampai kan di motor Mercedes gitu.
berlima, berpira, itu tak kira orang tekan kene kok. Orang minta kira yakin nih. Mesti yang ngisi-ngisi montore. Sampeyan kok duwite akeh ngono kira-kira ya salah tekan kene kok. Saiki sing sing dapur blonjo. Dilo wis alhamdulillah. Diparingi kirim ning berkah. Amin. Kula ngantos Gusti Rasul dawuh. Kalau ping suarga itu senyaga ke wong kere. Oke, alhamdulillah. Muka-muka kere ini berkah. Ini duduk ya orang kere nemenan ya sama yang buka. Umpah ini mbak sepeda motor orang kita kredit. Bisa bayar ya soal alhamdulillah. Oh nyatanya mau bagus-bagus, beleng-beleng aku ngomong genep kabe. Sandangan iso dulu ya api-api. Buatan kere, buatan. Ijen mosoke yo banyak banget tentu. Muga-muga mawon kula dengan iki diparingi nopo manah niku saged estu manah ingkang sae. Wong niku kalek gemantung ning ati yo Gusti Rasul dawuh inna fi jasadi ibni adam lan mudghah. Ning jerone wong iku enek ati gampangane. Idza saluhat saluhal jasadu kullu. Nek ning nek ati ku api yo obahe gawe awak iki mesti api. Wa idza fasadat nek atine rusak fasadal jasadu kullu. Yo gawe rusak ati. Apa itu ala wahyal qalb ya iku jenenge ati. Mula nyuwun muga-muga paringana gadah panah niku manah sing sae. Wong ati napi niku nek ana wong lara kok jejeran wong sing atine api niku larane ora pati kerasa. Ya Allah, jenengan gerah. Mulai kitab-kitab kulaku lari kumur. Anu di kulak tebas kebab ya. Iya. Urung diubik wis. Iya, lanak wis. Ambil rodo enteng niku rasanya niku. Astaga, mulai. Niki anu ngedunjuk nge. Kalau sekedar pulang-pulang tembasnya unjuan dan menanu unjuk obat. Ini ku rasanya mis makrom. Bergono wang api. Jajak lu jajakan karo wang api. Kenapa weh? Aku loro. Lah yo tuwa gerang udan-udanan wae. Wale cok nang kuwi genah. Gerang kurang sokor. Wong ana rasane malas ning kebon. Wes. Iki. Wong nek umane ya wak Gusti. Ya iki piye? Ana sopan. Aku utangnya pirang-pirang, meditasi wong rono ini kurungan. Iya, Pak. Oh, lah, kamu. Ulan iku bimotan, deh. Ulan iku tangi kata, bujuk ulan di rumah sakit, anak ulan iku edan. Ulan iku rasanya, ya, penak, deh. Ngono. Iki wis ora lah sing penting napa to Kang kan koning dunya iki kaya ngaten iki pun mboten kula pikir Kang pripun ya pikir wis entek-entekan kok iki pertimbangane kula ngetune urip kula niki malah dadi lepak nang kali Gusti sing mau aku akhir iki kula dapat selamatan mawon kula ngono nggih selamat apa ae.
selawat badan. Lah gunane ngopo? Kok gunane ngopo? Niku duwe Kanjeng Nabi iki gunane nggih. Usane seneng mbek Kanjeng Nabi wonten lha kok gunane ngopo? Ora nek menawa iso mbekake dhuwit. Yumbo tendokan kawon senengane ku pripun niki gawe urusane Gusti Allah. Nah, terus piye jane? Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Tawassalna bi bismillah wa billahi rasulillah wa kulli mujahidin billah bi ahlil badri من الآفات والرقما وفي الهم وبالهم في أهل البيت يا Gusti Allah tawasul kali ahlul bait. Nabi karepe ikut kesane mboten atine mboten susah. Nggih mboten ngraos. Gesah mboten gersula. Oh, ngono. Lah di kanca ping pira? Ya sak kersa. Lah kok ora susah ki kok niki babar ibarate nek mamane wong kalau duit-duit juga hilang, itu balik duit telur-telur pun. Nanti berarti bujuk minggat, itu mulai duit itu. Gimbotan lah. Lanjut biaya. Kalau duitnya hilang, orang itu susah. Orang itu, kok bisa bunga? Gimbotan susah ini, berarti kalau kehilangan duit ini, rasa digetuni. Oke. Mboten tak digetune wong kesane wong kesane mau ora duwe saiki ora duwe. Jeng malah ki lagi mulai de dadah male wong duit niku. Ora nyetak melu mbak. Ora gawe utuk duwe. Wah, tentu mboten sak gawe repot. Oh, ngono. Nggih. Ana digetune nggih. Mboten nate tiyang niku sekedar kesane niku. Wong karepe menungso niku sak mene entuke mung sak kono kok. Yen ten kadang kalane niku entuk sak mono ning malah kelangan kabeh. Kaya sapa to? Lah kaya tiyang-tiyang niku sing sak niki tahanan niku
Wong wis tak ketap ro ngecap nunggu pangne kok 3 miliar. Nganti ditumpuk ning bank niku nganti triliunan niku. Wayu seneng kuwi. Seneng perimpun hukum nangan negara akhirnya diketok karo KPK kok. Gone ning suka miskin mriko. Malah telah sedoyo. Saat ini proses setruk. Oh, sampai seneng mau ngatain, ayo mau lanjut ribut. Aku yo pengen koyo koyo koyo. Sing penting seneng. Maksudnya niku, nek umpama ana ora kepenake urip, gak usah dirasakno. Ora usah diketuti. Ngoten niku bungae ning dunya. Ana sing jenengane golek marme urip niku ki mboten nate marem. Kula Gusti Rata dawuh, nek umpama ana wong iku duwe gunung mas siji ya mesti golek meneh ben luru. Ana jurang kebak mas siji ya meneh golek jurang meneh loro. Ngono kuwi terus selawase urip dijaba nek wis wetenge kisenan lemah ya wis gek meneng tegese wis mati. Wis mati ge wis meneng temenan mun marem niku. Jajal tenek ana wong mati mangwehi. Yo tak wae dit. Meneng wae. Cakep. Moh. Nggih, lho wong kudu ayu. Moh. Yo masak karo moh. Moh kabeh marem. Kula-kula jenengan sedaya iki monggo nyuwun dhateng Gusti Allah. Muga-muga diparing ana manah sing sae. Amin. Rabbana ahsin lana zahiran wa fatina ma husni zanni bi hadratika ya manan. Lahir batin sarono manasai kang suci. Penting sangat mana sing saya niku sakit saya sedaya ni. Yo ni umpama ni kawat tenan niku dong kering, gih tersesak sakit lapa. Ni umpama ni dong lemu, gih tersesak sakit lapa. Eh dong waras. Isik sergat lapar, nek dong sakit, ya tersih-tersih purut lapar. Niku nek mana sing saya? Betul kan kadang tuntutan. Kulo niki pripun Gusti? Mun kulo mun ngeten, mun ngoten, tapi kok yo tasih ket kulo kok yo ngeten. Pirang saene napa kulo kalih nika? Kok mendinten kok nek ala mawon kalih kulo. Kulo niki nasib nunggu dodongin dos budi. Kulo ngipun wiridan, ngipun moco kurang, ngipun poso, senat kemis. Tapi kok dari kelesan. Dambel kok ngipun tenate. Langsung betul harto. Terus kulo niku ngipun kangelan kados keten. Ketekuk nikel siangin dalu-dalu kisiam. Nengi mboten cemetel bebat pindah atas kula nek langsung itu rasane biku kedah blonjot niki blonjot niku lombot suan Pak Yai ngidawe sak tunggake
Ning pancen dungane Pak Yeng mboten nanti sepriki kula nggih mboten tasih kere. Kula nggih mboten dukun. Malah kula kan golek wedhus. Terus iki slametan kok wedhus pripun mung pitik mung kula mboten gagah. Niku akhire kula utang-utangke. Akhire kula utangi wedhus Pak dukun niku. Dus le utang niku. Golek le namung kedus niku lek lek kersane niku kudu wedhus kendhit, kudu kendhit niku lengge to awes to dasar bakul wedhus niku nek sekepi ngesrom sing ajeng tumbas kote ledu dhuwur dingilken niku regine. Empun pinter-pinter kula bayar tetek-tetek kula kepengin urip kepenak Gusti. Mbon kene tumbaske menyang sak keranjang pun diopong daya pun kelas. Wedhus ing pun kelas. Iki mboten napa-napa nggih sesih malah tambah melarat kula tambah ketumbuhan utang wedhus. Gusti mboten mongoten niku. Lare kula niku mboten purun sekolah. Kula ngantek tiba itu kali bojo kula dari wong lanang kok mboten tanggung jawab. Lek tanggung jawab pripun kula? Wong kula pun kahilan kados ngeten. Kula niku mboten nate nyaman rai ini bojo kula niku mesem nih mboten rai. Lah pripun malah ajeng kula pegat. Mangke kula tutuh. Iku lo betah-betah ke rasanya kau yajeng copot batuk ulur niki pripun nenek pun kau yang ngerti niki pripun ya sakar wes kono udalem kono nusit nasibmu rapapa sing penting nek wis mbok toke kabeh lega atimu alhamdulillah. Muga-muga kula jenengan iki mboten gadah ati sing rupek kados ngaten. Amin. Nek ati niku rupek niku dambel madhai urip sing berliwet-liwet mboten kapot. Akhire niku nggih rasane niku cekot-cekot. Mboten penak, mboten nyaman urip. Kula duyo ati sing jembar ngumpuli segoro. Ben urip iki ana rasa penake. Alhamdulillah. Piye bae, kok malah ketika sakai warnang di rapat Allah wis rasa susah wong sing jenengane wong kira ya ana nasib ning ya ana bejane umpamane saiki ora panen iki ora kae iki wong sesuk mbok menawa nandur ya iso panen lha nek ora panen maneh ya ora apa-apa mbok menawa taun ngarepe panen maneh. Lah nek ora panen meneh, ya mbok menapa pancen awake dhewe arep mati. Karang wis ora diparingi rezeki. Gusti Allah niku nek pun tiyang niki rezekine sak menten pun diparingi sedaya, malaikat golek kong jagat kulon wis gak ana, jagat kulwetan gak ana. Liklon kidul pun telas, artine pun wayahe pecah. Ora mergo kurangan stok Gusti Allah linggoni kula njenengan. Panjen jatah kontrak urip pun telas. Ora kok salah sapa-sapa, ya sepanjang sak mono kuwi. Sing penting nek kudu iman iku kantin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La tenan. Pak Yai nggih tes pundi? Nyuwun pangestu, Pak Yai lare kula mendaftarke daftar tentara. Nggih. Mugi-mugi ketampi. Amin. Wes sedina lan bulan teko maneh. Alhamdulillah Pak Yai. Anu ketampi sakniki nembe pendidikan.
Buat marah nih gua. Top nih gua. Bapak orang mana? Pak Yai, enten apa? Larik, enten apa mana? Larik ulolak saat ini buat penempatan Pak Yai. Ini. Nah gua ada di tempat kita yang Papua Riko nih gua pakai lah tepi kali kula. Kami ini kesana tugas yang riki bapak datang. Ya Allah, lawang kok jalur kok koyok. Lesan main maunya lah, yus ngerti tau nasi jenis tentara kudu nih. Sakarpe pemerintah, permintah, apa ya? Permintah, apa ya? Pemerintah, ya permintah ya. Sakarpe kono tuh lah, harus nugasnya buat ini dia. Buat ini Kalimantan, buat ini Lombok, buat ini Bali. Wis ada tanda tangan tau lego. Oke Pak Yai, ini kulangnya dan melihat syarat mau naik gue kulangnya mau lego. Oh segini mai terus kau metu hai terus kau anakmu kalau nano hai ngomong-ngomong aneh kok aneh lu berkata pengalaman ya tekan kono tekan ngendi sesuara yuk balik digetuli buatan Pak Yai perusahaan pun buatan tepi-tepi. Iya ya, semoga-moga buat temenan saya itu nih, ditugas ke buatan teng Papua neng Aceh jadi kongkone wong perang masalah wong Aceh ini wala wong buala-buala lu penderlang-penderlang wakil ini wong bingung mah, Pak Yai itu sepuluh ke anak kula malah teng Aceh. Ngeri koni kune manutiangnya buatan bersahabat. Nah terus biaya. Mbok Pak Yai ini ku ngebel kali Pak Jokowi. Rumah sana Pak Jokowi koncoku kuno. Ku dibel-bel ini. Aku nomornya beran duit kok. Kulo niku mboten kenal kali Pak Jokowi. Ya mriki mung sepindah niko. Wingi nate kepanggih niku ya mung mandruk-mandruk wonten. Ya mboten saged rembugan. Wis sinten mawon Pak sing penting saged to. Ngeten mawon, Pak. Itu mawon. Saling ceket kali sampean to. Sampean nyaleh tengah jah. Nyaleh lagi wong tua. Kita buat gawin dengan jah kau. Kita cakar anak ini. Gue nih anak itu diuntar yang lain itu perno-perno ya. Syarat itu dipirang tahu tugasnya itu makin sakit. Diusulin yang kemendane. Dia itu kemurutan nih. Repot nih. Sampai ini kali itu walah pripun Pak Yai ya nek wis ora iso ya ora atine sing kudu dewahi wis kaya ngene ditampa apa enenge ya muga-muga Gusti Allah maring ana kuat Allahumma ya jalilu bi jalalika asritil iman Rabbana khairal munzilina anzilil minal amin ya Allah ya Rahmanu ya Rahim anta ya Allah jamaah nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur seragam ibadah inaringan khuslul khatimah amin ya Allah ya Rahman
Bila nyok dipun cobi panah meniko sepatus nek bahasa Indonesia ini segitu. Bersahabat dengan apapun yang diberikan Allah terhadap kita. Apakah itu sakit, apakah itu sehat, apakah itu masakot, nopon niku maya, niku cobalah. Waduh, kotor Indonesia. Cobalah hati ini bersahabat dengan itu semua. Insya Allah semua akan selesai dan tidak ada masalah dalam kehidupan ini, saudara-saudara. Ya wong niku nek umpamane dionekne wong dioneki wong ning dalan mbok apa le sing niku nek umpamane mboten disauri niku selesai yo ditompa mawon mbok nek wong madane apa ngono mamane jawaban wasu momo umpama ya ning batin malah ngeten mawon oh malah ape asune mek nyong itu ora ngono ya mek mboten ngonekne maneh yo ini disauri apa aku masih mau cara ini aku mesti nyawri mana ya, mana cara ini mungkin saya itu kayak uang lorah ini aku ini dokter ini anu pak sakit jenengan ini sakit berat. Niku bungung-bungungan yang pikiran. Dan syaratnya niku mboten sakit mung dioperasi, mboten mung diobati, kedah operasi. Bayangke peso, bayangke gendo sing ngetok balung ning. Niku nggih. Nggak urung dioperasi pun lor. Nek mau ditambah, oh tenang dokter. Ini lagi mau ke. Nanti dokter ini pun ibu tu masih sok. Nampak operasi ni ku uang urat warasnya tadi ku tu dibedah-bedah ambat tu dong. Niku lah anten obat yang biasanya gue ngilang noroso niku lo, jadi sing ketok-ketok niku gini, buat niku noroso juang. Jadi kalau mau surat nonton niku lagi buat niku udah buat niku ketok nonton. Ayo, modern niku yang mau nih, mesti nih ayo semprot-semprot kali sing artis-artis nih kok, langsung ketok buat niku noroso gue. Jadi apa mau nih? Gusti Allah ini kan yang paman niku lo jenengan pasrah nonton pun Gusti Allah ini pun mesakno kok iki wong iki sakno ya api sak lagi api sak boring dikai kiri meneng iku ini di paling pena ya enggak lala orang ngerti sangat parah nih beda nih mulai kok jamaah kepleset belek apa men oh dompet itu kan itu lagi nih duit alhamdulillah ya sementara di gosek nenek-nenek ada orang teko ya saya tak tahu alhamdulillah betul apa-apa kepleset wah dompet alhamdulillah mau panjang aku mau agak butuh duit kalau ada duit ya panjang ini berkahnya gusti ini yang ada yang ada yang aku ya dibelek no dompete. Lagi senen ini kan. Ya tak engko lah. Lupa iku kok. Ya sesuk tak sahure nek duwe. Sesuk kapan? Ora usah kapan-kapan pokoknya nanti tak terke. Leran duwe kok nopo? Kowe. Benar. Ya surah apa-apa kan yang penting surat-surat itu ada KTP, ada VNK gimana surat ibu joku ya mas beneran mas aja lebih kamu mas itu orang apa-apa tak halal ya wah halal dong kecewa ya mana ini ini bantu ditompon itu malah saya sengorok
Wayo mbok gawe kaya ngene. Wis ora genah. Rekane aku dodol bakso. Wayah udan nang mangsaku yo akeh wong dong. Jajan dong, nek bakso iki biasane panas. Oh Allah. Wah, aku gregeten mangkat. Wis dadi tak pikul udan-udan alhamdulillah. Wah, aku mlang mangkal ning arep aparel. Wah, wet isu nganti sore lan tuku bur minggu. Mudur sama ring-ring malah malah awak orang kepenak pikirannya betul bening orang-orang wali ayo ngerja minggu-minggu ada batong hanya deh jam ras bening itu orang-orang tuku ya alhamdulillah malah iso anak bucu ini makan bakso ini dewe ya Allah tunggu lagi ya pripun nanti ya tanggal nanti mau ini pula awang sini awang ya tanggal nah ya uang ini kaya gus muni gue ya pena ngopi rono rene numpak mobil bangun-bangun merno-merno ya yo kira meromu kalau pondok niki kula niku jek duwe utang 200 juta urung iso nyaur seprene tapi iki sing tak utangi niku moro ojo nake sik lho iki iki bae lu geus haudo malah penak-penak priye ya wis alhamdulillah kula niku rumang saurip ayam pena bunga niku nggih mergo kula duwe sampeyan iki kula wingi lali niku nangis pamer iki ora apa-apa itu kula ndonga bar sembahyang estu niku kula nangis tenan ya Allah Gusti kula nyuwun Gusti lu kadang rencang katanya malam Jumat kalau mboten sakit dan meremen kali tiang-tiang niku lu nyuwun mugi-mugi jamaah niku paringi penjenan paringi remen kesangipun Gusti kalau untuk temenan karo nangis niku ya Allah Gusti mugo-mugo jamaah niku mingsing manggil teng swarga sedulur. Soho seneng iku lho mek sampeyan. Muga-muga Allah maringi kasembatan Allahumma. Muga-muga padha slamet. Dunya akhirat Allahumma. Maniku pawon. Boten sang duwe pikiran sing neko-neko sing werna-werna kepinginan sing neko-neko. Nek upamane duwe yo timpet wae. Kau nggak pakai dimin dua iman. Kau seneng orang mau nangkini nang kono luwe seneng. Api orang mau nangkini nang kono luwe api. Awet orang mau nangkini nang kono luwe awet. Gua buka uri ke kepenak dunia akhirat. Allahumma amin. Jazirah banget-banget kamu susah dengan dunia malaikat curupati bila lirik malin siro leh lirik malin siro
iki kong sedermo datang urip niku nek mboten teraten le ngopeni ati niku malah ora ana jalaran, ora ana perkara, ora ana sebab loro karepe dhewe. Sering-seringe malah kadang-kadang dokter mawon jawabe ora ana larane. Orang loro ini ngerasane loro kabeh. Iku perkara ini biasa ini mergontui pengangen-angen sing kepudulan karo takere awake dhewe. Kula niku wonten berkah Pak Yai Alopo. Wen mriki niku kok teng slegri kalih mriki sakit. Kalih mriki cetut-cetut. Dokter tau kembali untuk rasa kagak tengsek ya. Kembali obat campur dokter, dokternya jatuh tu berkenaan dengan penyakit. Oh, weh penyakitnya mesti kagak nangen lagi. Dun kaya nangen deh. Ngerasa di pikiran bos. Kalo ni pun nak bunumat ni, kurasa ni kok kados. Acing pecah, kalo wedus acing pecah. Nah, aku ikut di dunia. Maksudnya, dos, ya, aku surat tambah ke sini, mati ya, Ben. Itu ramai Dewi. Sekolah yang mana caranya? Ini aku kesana, aku lonjeng dengan sedaya buatan gedangan nih. Ngobrol-ngobrol. Masalah. Mula Kiai Said ngendika ya man bidunya hustan kan gharrahu tulul amal awlam yazal fi waflatin hatta tanam bilhul ajal. Uang ini belum meraih bergosibuk kepengen urip kepenak ning donya niku. Akhire ora tau penak uripe. Mergo diridu, dirayu, diiming-imingi karo angen-angene dhewe. Mulane ngantek uang niku mboten ilang rasionale. Wonten kula nang gadare ingkang ya kiai lho. Lan dangane kula ngene. Kiai. Napa? Yen pangestu kersane hajat kula hasil. Hajat kula hasil. Ngopo lek ngene hasil kan nek kaya ngono. Dene pikantuk ijazah. Ijazah opo? Menakip terus maksudmu piye? Kula entuk kangsal ijazah King Jawa Timur. Yen maca maos manakip niku lawase setunggal minggu. Nah, sak durunge kula maos manakip niku kula kene nyimpen arto 100.000 ten jero peti. Nah, makin nek pun manake ping pitu niku dibuka terus niku sing 100 niku saged mana. Ndur peti niku kebak dhuwit. Kuwi iki kiai kok goblok. Mergo kuwi kedawan nangen-nangen akhire niku rasionalmu ilang. Ya, metune mboten sah anu. Anu mboten sah werni meni. Maksudmu ya pokoknya kula nyuwun donga paring hasil. Aku meneng wae. Usum minggu pangge kula malih. Ini utangi detek aku. Wah.
Belum ngomong sing belum itu orang masalah mana kita sing belum itu utakmu. Oh, wong kok ya ono-ono. Wonten malene. Wonten tiyang sing saged gandane ato. Iki ya iki. Nah, terus ya mbak ini pun urun karena keranten apa kepingin nemen nih kulit kepingin duit-duit nih. Mereka naik 1 juta, tinggalnya 10 juta, naik 10 juta, 1 juta. Akhirnya sawah digadekno. Sembarang niku didoli, kaki gendak gini. Agar moro dari urung dadi. Moro dari urung dadi, rumah sana kok kaya ngeliwat. Urung tanah, urung aja. Nanti akhirnya niku setengah wekdal itu pun dijanjeni kali sekitar terusnya sakit ganda ke duit itu sok dino kemis dan dilalang itu yang memang tergada kendaraan dan juran itu tiang sati kendaraan kijang itu dah dosa nargi ya sekolah bayar sok kemis nah sing dodol itu panjen-panjen butuh es itu nah sing tuku ya butuh ini itu jaga ke duit gandaan itu. Tekan di tengah kemes, di tengah ini gue nonton tugi. Lalu ya apa sudah di tengah kemes? Kita gue bayar ini ya, malah rata kau ini. Wah jadi gue usah bilang-bilang kapan, itu terus wah maaf ya, aku harus sumpah. Ya lah berapa tuh? Ini aku sudah di tengah kemes, ini sudah di sintang. Oke, kau tuh. Terus di kanan itu ya Allah. Ya man bidun ya ustazal kabirallahu turun aman uang itu nek kedawan ling lamun akhirnya malah jadi hilang pikirannya rumusnya itu ku hilang malah jadi wong kapiran na'udzubillah min belum tersan giling-gil ya sa'ain yang ikut ditasaruh pakai ditanjaknya sa' wantene muga-muga mawon Gusti Allah maringi berkah. Amin. Der ilir tanduri usumilir kok ijo royo-royo tak sengguh penganten rumahnyan jangan jangan pendek nopli bingkui lunyu-lunyu pendek nopkanku masuk dodotiro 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 tumitir berdaing pinggir domono rumatono kanggo seko mengko sore bumbung padang rembulani bumbung jembat dalangani surah iyo niki menten sing penting boten sah nunggu-nunggu sakane sawut sakane sawut ini umpamane ibarate loro ya pembungurung mati dene waras pembungurung loro kita sarep pagi kangge golek undhu-undhuan ing swarga sak pedil rekasan ning neraka isih luwih rekoso timbangane rekasan ning urip ning donya. Sak petel nikmati swarga isih luwih nikmat timbangane nikmate sak ageng-agenge teng alam donya. Gak usah kadang ageng pengangen-angen. Kata pengangen-angen sing dereng kantenan kelampah. Ingkang wonten mawon dipun ginakaken kangge nandur kesaenan ingkang saged dipun unduh bijing
dan akhirat. Allahumma amin. Boten peduli wis negara ben jeblok, gunung ben jeblok, wis merengmu bubuk dadi awu negara ora kaiki. Sing penting atine iman nyantek mati. Awake dhewe iki mboten sami mikir sesuk aku matine piye, ora penting. Meh tabrak sepur opo pangan macan apa jelas trek ora penting, sing penting mati gawe iman husnul khotimah. Allahumma amin. Bono sing takziah borah mbok dadi batang sing ngamboni wong pirang-pirang ora penting. Sing penting duwe amal saleh. Sing ngendong ku kanca ning alam barzah. Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya pinaring ana wilujeng. Sehat wa afiat. Panjang umur. Keluargane anggenipun imah-imah tentrem ayem, lare-lare paring ana sregep, dikantung ilmu sing manfaat barokah. Muga-muga sedaya paring ana husnul khotimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.